Alexa penyesote. Gelo. Tak parani mong nuruti karepe ati nanging saiki ketemu kemelunga ninggalake aku kaya sinandal hatiku lo tumetes si pipiku yen pancene ora tresna mbak ya kanda sing saja aku lupa. Mboten menapa-menapa. Karena ini otakku ini lemot, isinya cuma 1 GB lebih. Nggih. Pinten? Nonone. Kaya ngene lalakanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake kabeh kelak ati sak lawase Gelo. Ore mayang arum. Mbak Tio de Paro. Guyub rukun pro audio sound system. Kakak sangat ingkang guyub. Bagian Alexa. Foto video shooting. neng ngendi nggonku goleki patah-pate kepengin ketemu nadyan tetap parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kemelunga ninggalake aku kaya sinandal rasaku waktu metes nalasi pipiku yen pancene ora tresna
Nggih. kantor gila niki. Sampun dipun aturaken seger. Seger. Nggih. Nggih kula ra patek ngantuk dadi rada senam ngene kan Nggih, rada heeh. ngono ngoten. Nggih, nggih. Jan. Mriki to. Lah pripun? Pakde jenengan ki kula ki lihat bajuke jenengan ki jan kaya kue lapis nih lho. Bajunipun. Heeh, tak suwir-suwir saka siji ngono ki jan seger tumbas teng pundi niki. Jadi lemarake remen bajunya. Nggih. Besok jenengan pakai yang gitu-gitu lagi ya. Kapan nih ketemu meleh? Kapan nggih? Belum ada jadu. Nggih, niki mboten katalumpen ngaturaken wilujeng rawuh katur Nggih, Bapak sedaya Ibu para tamu. ingkang ngatemben dawuh. Sugeng lelenggahan kanthi eca lan sekeca Nggih. sinambi midhangetak puri mayang Mayang arum. arum. Nggih. Nggih, saking- Menawi badhe ngersakaken tetembangan nggih monggo. Nggih. Sumangga. Ngersakaken sumangga badhe nyari rani piyambak ugi Nyanyi, saged. ngoten. Heeh. Tapi khusus hari ini yang sage ala keri gitu enggak anu mboten dibeto nggih. Sebabipun Salah. Ani kok mau tukange malah ngopo mau? Nih, Kang Memet mau. Kok malah Oh sik yu aku ge arep ngopo mau arep tandur apa arep maton ngono mau ki jare Kang Memet. Nggih, Nggih. semangga. menapa badhe ngaturaken lagonipun malih Mbak Vio? Kula malih. Nggih. Nggih. Sip. Sip. Kula ki seneng kok nyanyi ki niku lho nyawang tukang syutinge sing saking Cina niku. lho. Ngaten. Niku Mbak- pomo dhuwur sithik, lemu sithik. Wah, Mbak pinarak mriki yen seneng rada maju. boten. Nek ngoten kok malah kaya angka 10. Niki. Kula angka 0 Coba jajar. Kaya angka 10 tenan apa ora? Piye? Syuting, Ngene. syuting. Dhuwur aku moh gak mau. Kok langsung ditabohi kaya ngono. Ampun ta. Mboten. Nggih. Namung guyon. Nggih. Kalau kita ditabohi kok ngono teratapan. Ora cukup 50 juta ta, Dek. Nggih. Nggih. Menapa, Mbak? Menapa? Lara ati kalih. Lara hati kali. Sakit hati berulang kali. Sakit hati dua. Pak Dengeten. Mas Milia tresna aku apa bojomu? Ngaten niku ta. Ya Allah, apa sih aku tuh sukanya Nek ngomplain. cedak bojone mesti pilih bojone, ada bojone mesti pilih liyane. Oh ngoten. Wah, semua laki-laki sama aja, tidak berondong, tidak muda, tidak tua. Semuanya sama aja. Oke. Lara hati. Loro. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresna. Ning nyatane sliramu nglarani ati tantu wis ra bisa ditambani. Mripat iki ora bisa tak kedepke. Yen ta weruh sliramu
tresno sliramu ora bisa jaga. Mas milih tresno aku apa dheweke. Mas milih dadi pacarku apa bojone. Bala-bali manggawe kelane rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa jaga. Tak sesuwane kaleparingan eling karang keluarga tanah sayang. Ayam tentram pangajab rindalan wangi. Bola-bali mbok ojo nglarani ati. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati wis ra bisa ditamani. Ati iki ora bisa tak cedheke. Yen tawara sliramu jejer dhewe. Atom tresno ngombar nafsune asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Mas milih tresno aku apa dheweke. Mas milih dadi pacarku apa bojone. Bola-bali manggawe kelane rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa jaga. Mas milih tresno aku apa dheweke. Mas milih dadi pacarku apa bojone. Bola-bali manggawe kelane rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa jaga. Tak sesuwun enggal paringan eling marang keluarga tanah sanyanding. Ayam tentram pangajab rindalan wangi. Bola-bali mbok ojo nglarani ati. Sampun. Sampun mboten tanduk. Boten. Ah, nggih.